Pangembang, Kabupaten Brojo, Satria Negari menuju ke Borobudur, Bapak Lurah saat jenjang perawat pun ingkang tansah kinormatan. Di Dumateng Mustika Kecamatan Buayan Sakti Koramil supaya Dumateng rombongan grup seni kuda lumping Sabtu Waluyo Budoyo ingkang dipunpangarsani wonten panjenenganipun Bapak Sanijan saha ketuanipun Bapak Sang Suwito ingkang kawula hormati sak rombonganipun kapuri naturaken ingkang dados asas perlunipun panjenenganipun Bapak Sang Miharjo. Saderengipun kawula matur ingkang kathah budi anggen kawula matur wonten ngarsa jumanti kesami. Kanthi mawon pribadi kula kasih cidruk maning kula pribadi kawula nyuwun sih agung pangapunten nggih para rawuh sedherekipun. Ing wekti ing pangajap Bapak Sang Miharjo sakeluarga dipun ngawontenaken pahargyan wonten sadak rambat jaman kuning mboten asanes Bapak Sang Miharjo menika menika kagungan wiraos utawi tembung sakrimah ingkang sampun kawedani lesan itu kok sederek nggih dados ngawontenaken wiwujengan inggih menika ingkang kula asmanipun inggih menika kaun utawi nada ini ingkang tahun kapolter penjenengan ibu Bapak Sang Miharjo sebelum dihitung nah ini kok Bapak Sang Miharjo menyebut nopo netepi tembung sakrimah ingkang sampun kawet dari lesan nah mereka dipun tetepaken dipun sekseni bumi langit godong suket waktu kayu soho luhur ingkang kasih jumeneng ugi luhur ingkang sampun sumare dinten sameneika utawi dinten sameneika sampun taneksanan mopo ingkang dados tujuanipun Bapak Sang Miharjo dipun sedherek nggih sedaya kemawon kawula aturi nekseni nadaripun Bapak Sang Miharjo dene Bapak Sang Miharjo menika ndhawuhaken tembung sakrimah ingkang warsa ingkang sampun kapengker inggih menika putra putrinipun Bapak Sang Miharjo menika ginanjar sesaktit ingkang boten sanubuat ingkang peparep jahayu wadini nah saking kemong penggalipun tiang sepuhipun nak wadini menika ndhawuhaken tembung sakrimah ingkang sawantenipun mekaten Angga putraku anggone jenengan dikajar dening Gusti Kang Maha Mugia tansah waras slamet pulih kados dukinune yen sliramu besuk mari bakal atambake ebek nah ing kaleres dinten sampeniko ingkang kadhawuhan sampur rombonganipun Bapak Samijan mekaten nggih dados sampun menapa dipun megani dipun saksekaken dumateng para rawuh sedayanipun dados kados Bapak Sang Miharjo niku mboten kagungan pengenek-enek nggih mugi sapenggilipun panjang umur kalih ing sambekala kancan rejekipun sami waras donya putra garwa walahipun nggih allahumma amin ya rabbal alamin dene kang salajengipun para rawuh bagong sedaya putri kawan tenangkan sesaji ingkang maneka warna mboten asanes kula sopan kalkun pengkuat abun sawan penipun soho komalang tetep komalang jajanan pasar abun sawan penipun minongko syarat sarono kangge panebusi tembung sakrimah ingkang sampun kawo dari lesan dene ingkang sepisah wontenipun tumpeng kuat sasuki abun sawan penipun minangka kinaryo kangge syarat sarana nyuwun dumateng Gusti Kang Atare jagat mugiyo putra garwa wayahipun sami wilujeng panjang umur gancar jenengipun kalih ing sambekala allahumma amin dene wontenipun bubur petak bubur
mereka kang ngecas peti dengan sederek sepuh sederek kami pun keluarga pun Bapak Samirjo ingkang momongi sak dinten sak dari pun siang pantar ratri ampun lali langipi dipun momongi dipun kalau menopot si dumateng Gusti Kang Maha Agung mugio ampun manggih rubito setunggal penopo Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Ingkang sepisan mari wonten ipun jajanan pasar wonten padat pemilu mereka kang ya cosplay di mata kaki sambang dalam ini sambang dalam ingkang kesambung kesempor wonten margi adik margi atus tuyo karena patani pun keluarga kami pun Bapak Sambi Harjo nyewun agung isi sambil terupa ngesambi di mata ingkang bawakso dalam utawi margi agung margi kali pun mereka dibentuk tenikan dibuk suni sahabat pandungan mereka nonggio sabun ini pun ngambil bangki kode pekaran tenang dengan penopo mudiyo kabdena suara selamat selamat bersama Allah dari wonten ikun was kuning utawi arto mereka was kuning menimu kangge hanya akan cipto hingga dulu kekan dirohi izin matek ajiku si banyak barang ono dandang sokweta tunggalane lelembut kuning cucuk iro emas nyucuk loro sukertane si jabang bayi wagini warikna menyong bumi kamar dekan panggona iro inayongan sangko cokro gilebuk sang anugro binundu dengan Allah Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah bismillahirrahmanirrahim isi mata kaji kusi banyak dalam ono kolo sama pidu tunggangane lelembut abah cucuk iro tembogo nyucuk loro sukertane si jabang bayi wadini walim namun yang bumi kamar jabang panggungan iro ina yang kan sang kolo cokro gilbuk sang aluguru binitu dini Allah Allah ibeha inallah Muhammad Rasulullah bismillahirrahmanirrahim isu mata kaji kusi banyak dalam ono dandang soko kulo cucuk irosi nyucuk loro sukertana si jabang bayi wakini darah nang yang bumi kamar dikan panggona niro pina yongan sangko cokro dikubuk sang aliburo dengan ibu Allah Allah iya hatilah Allah Muhammad Rasulullah bismillahirrahmanirrahim isi mata kaji kusi banyak dalam olo dandang seolah tunggangan itu lembut putih cucuk iro suwakan cucuk loro sekretari si jatuhan bayi lagi walaikunan menyangguni kamar dikan panggungan itu inayungan sang kocokro kirtuk sang aluguru binibini Allah Allah ibadah ibadah Muhammad Rasulullah kaki lara sakti ini lara sakti singgali padang yang nanti biar padang perawangan tuh bila setan Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar